Oke guys, wah ini ada apa, ini ada apa, ini oh, saling memberi uang malah kepada gak mau ini. Kulo purun, kulo. Kulo gak purun. Jangan malah kok. Lah dora gelemok piye guys. Iki bisa Mas Agus. Wih, operan Sumatera pak, Sumatera, lebu Sumatera, Prayogo, wah. Operan gue sumber ya. Oke, iki bisa Mas Haryanto dan Pak Agus. Masih setia, bis Citra dilancar Sincan. Dino iki ngisi angkatan jam songo tujuan Cirebon Tegal Bumi Ayu. Saiki tarife 110. Apa ya? Nah iki guys, bisa saka samping wah boys banget. Lakone lakon angkatane jam songo. Bar iki mlebu ya. Setuju? Oke, mlebu kawan-kawan. Ah, ini bagian buru ini lur, wah mantep banget ya jos. Pesona bis retro, pesona bis lawas sing isih eksis. Mengingat toh lo saat terminal Jogja rano meneh bis sing kau ingin iki eksistensi bis retro hanya dimiliki Citra dilancar. Muga-muga bis iki melaku terus ya, mumpung isih melaku. Sopo sing durung tau numpak ditumpaki. Mumpung kumben kapan neh wis ra ono lho. Mumpung eksis kursine andalanku nek melu bis iki jane penak mburi dhewe gletak kursi 5 tak pek kabeh. Iki penampakane iki peralatane krune dadi engko nek turu nang Cirebon ora kademen ana jaket hoodie dan lain-lain mantep. Oke wis ngono kuwi engko tak sambung meneh karo nunggu jam pemberangkatan iki angkatane jam 09.00 guys. Dino iki nek biasane ya gonta-ganti jam ya ora mesti. Sosok dinggo jam loro, sosok dinggo divisi kuningan. Ya no Pak Bas. Oke, lungguh sik yuk menikmati pemandangan. Aku nang jerone bis iki aku nang buri dhewe iki lho kursi 5 aku enak banget. Iki nek cita-cita sithik bis iki ya anu ya wis lawas tapi aku seneng bodine ngene mergane ning ono siji iki. Sing pengen Mas numpak bis kuwi lho wis tau tak tumpaki. Wah, berarti ora nonton setia lho. Mene tak tumpaki ping pindho. Sing pertama saka Bumi Ayu nang Jogja numpak iki. Terus sing keloro kuwi saka kene Medun Kutha Winangun. Dadi ini wis tau pindho ngoten manggo iki. Sing mangkat saka kene tekan Kutha Winangun malah sempet gandeng karo Budiman. Wah, seru. Iki pas kae nganggo jam pertama tujuan Kuningan. Dadi seru nang dalane nek jam 7 kuwi ngarep burune Budiman rapat. Dadine bareng jos. Nek sing saka Bumi Ayu kae nyantai, sing trip Bumi Ayu kae santai. Saka Bumi Ayu awan terus mlebu kene magrib. Jos. Iki biasanya ora iki ora ono servis mangan ya. Dadi tarif iki 180.000 non makan. Tapi kok biasanya mandek nang area Karanganyar Kebumen ana rumah makan Jakarta. Jenenge rumah makan Jakarta ngono. Kuwi nang kono mandek nek arep tuku mangan nang kono bayar dhewe. Nang lawe akeh kuwi, kapan-kapan tak videoke. Terus kuwi rumah makan kuwi biasanya nggo singgahan bis-bis maju lancar sing Jakarta nang kuwi mandek nang kono barang. Jolali sing oh iya, aku tak video barang sing pas mandek kuwi, tapi lawe ora tak video. Tapi video lokasine tak video biyen pas ngetrip saka Bumi Ayu kuwi. Dadi didelok wae sing pengen ngerti piye tripe numpak bis iki Sincan Citra Dilancar. Wis tau tak video didelok meneh nek lali nek urung nonton ya ditonton. Oke, aja lali di like karo subscribe, muga-muga kowe-kowe kabeh sehat bekas waras rayu selamat. Nah, iki penempakan setirane guys. Weteng ya guys, kiri shelternya peteng ya, soalnya kanan kiri ini cahayanya padang. Iki kondekturnya lor, sing ganteng dewe. Dino iki tetep melaku jame Cincan. Poin piro mas? Wuuuh, cool banget mas jame 9, oh hei istimewa, biasanya piro mas? 5-6, jadi ini wis apik ya? Istimewa wis, tambah bunga terus nah jam-jam semuanya ngarepnya cedak ya mobil? Mulanya nah, Budiman ya? Aduh tapi lumayan, jadi longgar ini
paling-paling ini ono mulia ya. Terang aja ya. Tenang nih. Oh, bisa jalan. Mendung tanpa hujan. Oke. Gue sambung nih lur. Thank you. Oke, ini ketemu Mandore Citra Dilancar Jogja, Mas Santoso. Iya Mas Santoso. Bis hari ini Sinchan isi 9 orang, apa ya Mas? Apa ya Mas? Oke, sejak pertama mau sama Mas? Betul, Mas? Pertama Pak Ali. Pak Ali, bisnya apa ya Mas? Bisnya oke, mantap. Kocok-kocok yang pengen pesen tiket, misalnya gue warung makan sesok apa lusa bisa kontak ini. Nomornya baru kita delete, oke? Okay? Lur, silakan di save. Tarif didelok, dicatat yang perlu ya. Diperlu. Screenshot. Wow, penumpangnya lagi udah melebu ini, akeh penumpangnya. Mantap. Guys, iki guys. Waduh, kelewatan. Mereka berangkat lakone lur. Pesona bis artis Mengkari siji. Ora ono sing nandingi keartisan bis iki, ya toh? Mantep. Hati-hati Mas Agus. Yo, siap. Mas Agus. Lakone bis boys retrois.